Mara gage sawangen. Tinemune kabeh ing ana ing alam donya iki amung barang lamis. Yen kowe golek menang, kemenangane alam donya kuwi ya mung kaya ngono kuwi. Kemenangane Madyapada kuwi ya mung kaya ngono kuwi. Mula ngger, jroning kowe nglakoni peperangan iki kudu nganggo jiwa satriya ingkang sejati. Ingkang linambaran jiwa satriya lan jiwa karahayon. Sartane jiwaning kabrahmanan. Ampuing gegaman kuwi amung kudu linambaran bebuden rahayu. Dene budi rahayu kuwi bisane ketemu mung merga caket karo kang murbeng jagat. Mula yen mung ngendelke kasantosaning lair yen mung ngendengke kasantosaning lair mesti sithik mbaka sithik bakal luntur karahayane. Bawur paningale dene dadine ya kaya ngene iki. Kowe Pandhawa lan Kurawa padha rebutan bumi warisan kang kaya mengkono nanging sejatine kang weruh perkara iki amung Pandhawa lan kowe Kresna. Mula aku meling karo kowe ya ngger ana tetembungan kudu wikan sangkan ingkang dadi dedagangan kudu awas ing papan. Ayo angger payu wae. Senadyan laris iku bebasan kaya wong mancing kena ing petangira nanging luput sundukipun. Weh weweka dadi tuna, meh larang kanggo maragati binuwang tanpa tuwas. Tegese perang nganggo korban larang-larang mung bakal mbok buang tanpa tuwas. Wong kuwi menyang endi parane mesti mung bali pangayunane ngger. Wis cukup semono welingipun Eyang. Padha tutuk-tutuk nanggone padha nglakoni peperangan. Pune yang tak nyawang saka kasuwargan bakal ndak etungi ndi satriya sejati lan ndi sing dudu satriya. Kanjeng Ibu Gangga Rama Prabu Sentanu ingkang putra nyuwun pamit. Oh, Ambo, ayo kene pedhuken pun Kakang Ambo.